elek niki nggih gampangane. Wong kok iso mikir soal apa itu nomor sing apa istilah ini judi ya. Kok iso digotak-gatokno iki ketemu iki manane kono ngene lah. Ngono iki ya. Wah, gathok iki ketemu iki. Wah, iki gagal. Oh, gagale kurang iki. Durung puas. Contoh paling elek nih. Kadang kalau dia pas ngrungokke wong ngono iku lho, kok isa-isane. Ora ana gawean liyane kok ya. Iya memang kadang-kadang sing ora paten duit sih ya. Tukune sithik. Sing duit akeh tukune ya akeh. Itu contoh sing delok wong nomor iku sing mesti gawe-gawean sing ora bener sebab sangka bujuke setan. Wa qala Abu Sulaim ad-Darani. Abu Sulaim ad-Darani ngendika, afdhalul a'mal khilafu hawan nafsi. Api-apike gawean yaiku ninggal atau mulayani kekarepane hawa nafsu. Ora kahli Moses sing kaya ngono. Wa quraitu su'i ala maksiyati a'anani qala dibulu Yazid min bahri tawil. Ya panjen kanca elek urusane dengan maksiat itu kadang-kadang banyak kesane kaya gampang membantu. Ya mila dipun peringatake ati bunu Yazid wonten bahar tawil. Habis. Kurang 3 menit. Iki penting. Mimbah tawil. Dari bahar tawil. Bahar itu saged dingelmuni wonten ngelmu apa jenenge? Arut. Anil mar'i la tas'al wasal an qarinihi. Fakullu qarinin yakbil qarani yakbati. Anil mar'i la tas'al wasal an qarinihi. Tawil. Tawilun wa hutuman kukuri faroni. Ta'ulun nafanilun ta'ulun nafanilun. Tawil. Anil mar'i lantas tentang seseorang ojo takon langsung. Oh saya ini dengan dia. Nah kalau ini pinter. Terus mempersiapkan wasal kau ini takono wong sing ngancani iku. Wong sing mengenal dia. Fakullu qarinin mongko tawi saben-saben wong kang ngancani kanca bil muqaran kelawan wong sing dikancani yak tadi iku manut kurang luwe kaya ngono. Dadi wong kekancan iki ya kesapa kae A B C iki sak wadah. Jadi umpamane awakmu kepengin roh sing C, ora kudu nembak C. Nganggo iso ngerti dene. Oh, sepak terjane C niku ngeten. Ngerti. Padha wae ya ngono ngerti. Iki kekarepane Imam Abi kaya awak dhewe kok aja ngatek abusan. Ayo nang wani maju ya tenang. Aja kapusan. Idza kunta fi qaumin fasahib khiyarahum wa la tashafil arda faqad ma'ati sami tawil. Idza kunta nalikan ana sira fi qaumin dalam siji kaum fasahib mongko ngancan ana sira khiyarahum ing pira-pira kepilih kaum. Maksudnya nek kamu seniat, nek sampeyan seniat wani maju, ojo
Panggung tak ada, sini lah. Berani enggak sama orang-orang yang terpilih? Sombong kan? Oh kasih kan? Wani enggak? Wani apa? Artinya kita berani bersilah, berhubungan. Aja ngubungu sing cilik-cilik toh. Wah, ora gani. Sing gede kae tembak. Wani. Wala tashabil arde. Lan aja ngancani al arde wong kang asor. Fatarda mongko dadi asor sira arep disukani wong kang asor mau. Iki pesan baik kanggo Imam Abdi kala wau. Nek kowe nyatuani yo wani sing tenanan. Yo, tanggung-tanggung kae sing gede-gede kae cekli. Betul. Ojo ono cilik-cilikan. Ya ono ngelmune katanya. Insyaallah niku lebih baik daripada kita saenake dhewe tanpa perhitungan yang matang. Ini petunjuk baik. Fa'alisni ya ghiyasal mustaghisi. Fa illam tarhamni faman dzalladzi yarhamuni ghairuka. Niki donga terakhir. Ya Allah, fa'alisni mugi panjenengan sembadani menyuwun kula hudat ingkang mendadani penuhun wong sing padha banget kebutuhan. Iki gandenge Imam Abdi ngantos demi semana. Kerana napa? Fa illam tarhamni, nek panjenengan mboten melasi dhateng kula. Fa maudzalladzi yarhamuni ghair. Napa wonten sanesipun panjenengan ingkang kersa bales atau kersa nyayang dhateng kula. Jadi sing dijawab kawulane Allah, ora ana liyane Allah sing melasi ora. Jadi penyuwune ngoten niku wae wis paling ditata ati. Wis muga-muga disembadani amin. Allahumma amin. Semanten matur nuwun manfaatipun barokah dini wa dunya wal akhirah amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.